Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billah il aliyyil azim, amma ba'du. Amin. Dumateng para alim, para ulama saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu bagya mulya. Panjenenganipun sedaya para pangemban-pangembating desa, pangembating praja satriyaning negari, pinangka pandham-pandhuwing para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Saha para sarjana sujana saha sujananing budi ingkang pantes sawenang nampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng ingkang hamengku gati Bapak Sutomo Dalah Ibu Yuliati saha sak keluarga ingkang tansah kinebekten, para bapak, para ibu, para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sami lenggah dahat kinurmatan. Monggo kita tansah nyuwun kanthi puja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci inggih punika Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, paring kawelasan, paring kebagas warasan keselamatan saha paring kesehatan sehingga panjenengan tika sami wonten ing siang punika saged rawuh wonten ing dalemipun Bapak Sutomo Dalah Ibu Yuliati kanthi wilujeng kalis nirhing sampikala. Amin. Shalawat sarta salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pangayoman pitulungan dumateng panjenengan tika sami ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Amin. Para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kinebekten ing mriki kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami pinangka duta saraya utawi mangku jejibahan saking keluarga Bapak Sutomo sak keluarga. Awit Bapak Sutomo sak keluarga netepi darmaning tiyang sepuh badhe mbuga krama dumateng putra ingkang asesile asma Nak Mas Kristan Eya Vino Antinio, putra namung setunggal kawestan putra ontang-anting badhe dipun tetakaken. Mugi-mugi putra ingkang badhe dipun ruwat saha dipun tetakaken mugia kaparingan kanugrahan, pinaringan seger waras selamat, amin. pinter anggenipun sekolah
taat mituhu dumateng tiang sepuhipun kekalih saha migunanu tumraping nusa bangsa lan agami. Amin. Dados putra ingkang saleh. Amin. Wedine ing sang punika dongeng utawi cariyos pangruwatan mbok bilih wonten kekiranganipun kula sak kanca saking rombongan barungan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksaming ingkang ageng. Wedine sang punika sampun dumugi titi laksana dongeng cariyos pangruwatan badhe kawiwitan. Wedine ingkang badhe ngaturaken wedhar sabda utawi dongeng kadang kala pendul wekdal saha panggenan kula semanggaaken. Sumangga. Sampun tatas titis tetes pas anggenipun ngutarake Kakang Tembem. Sampun ngepasi dinten Rebo Pon kirang langkung tabuh 3 sonten nika. Rene ing ajeng kala wonten tetembungan Purwakala utawi ruwatan. Sedaya kalih-kalihipun tembung menika wonten artosipun. Purwakala purwa kawitan kala kedadiane maune saka ngapa? Ana putra siji kok diruwat Tacan Sukerta. Ingkang nomor lawih ruwatan luru kekuatan. Putra ingkang berruwat mangke saged kuat ing benjangipun menawi sampun akhir diwasa. Anggenipun ngayahi bebrayan bali wisma ngemong anak putunipun boten bakal wonten ingkang sami ngganggu jib setan Baspati ketan sak pitunggalane boten ngambah utawi boten saged kiyat napa dados menika pangundekenipun dinamas ingkang dipun ruwat menika. Menika kiyat ginanipun kathah sanget. Mriki pareng badhe dongeng. Menawi atur kula mangke dongeng lepat kula nyuwun pangapunten. Kakang Tembem. Ya piye to? Welan aku cumantaka jumeneng ana ing daleme bapak. Ya ki Sutama lan Ibu Yuliati mung sapruk entuk duta rencana. Duta rencana tegese apa to? Duta utusan rencana jawaban. Dina iki ayo bebarengan. Ya nyuwun marepasane Gusti Allah Subhanahu wa taala apa sing dikarepake Bapak Sutama sak keluarga dikabulake kanthi slamet sak bari ruwatan iki anggone bebaran Bapak Sutama lan Ibu Yuliati diparingi keselamatan kebahagiaan bejo donya bejo akhirat selamat donya selamat akhirat uga diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Tak dongengake kocap kaca itu zaman semono Kakang. Ya piye? Jangan Buklane jagat sawang-awang wong-wong. Heeh. Sing semono kae jenenge Bathara Kala kae tegese ora anake manusa. Dadi tegese anake sapa to? Bathara Kala semono kae cilikane titis saka Gunung Sandil. Ing kono ora dilarake saka manusa ning jebule bekahe Gunung Sandil judul Gajah Putih karo Macan Putih nalika semono goleki wong tuane. Gajah Putih Macan Putih goleki wong tuane ora ketemu malah ketemu karo Begawan Atimaya. Sakwise ketemu Begawan Atimaya piye to? Takon bapak lan simboke. Oh, takon. Nek kowe takok bapak lan simbokmu ngger Gajah Putih Macan Putih dina iki kowe tegese ora anake manusa. Semono kae judulmu saka bekahe Gunung Srandil. Mula kena dirani titis saka Gunung Srandil. Betenipun menapa Kanjeng Begawan? Antawisipun titis kalian anak. Nek anak lumrahe nggih. Dikandhek ibune Sang Sasi Bledina lair dilairake saka guwa garbane ibu iku anak. Ning nek kaya kowe semono kae titis saka Gunung Srandil. Nek dina iki ke pas rabungan kalaku jenengmu kudu tak ganti aja nganggo jeneng Gajah Putih Macan Putih. Sing kowe gedhe katon putih tak jengake Gajah Satu Bondo. Diweni jengen Gajah Satu Bondo. Lah sing sijine to. Sing Macan Putih gambarmu lorak-lorek abang ireng kuning putih wujudmu kaya dene sima. Dina iki kowe tak jengake Gembong Amijoyo. Gembong Amijoyo tlarapake ngetan benere ketemu karo Mbok Rondo Dapan So Iludaya.
Kepen nyuwita kepen urip bebarengan karo Mbok Rondo dadapan. Mbok Rondo dadapan paring wangsulan pangandikane Gembong Kamijaya. Kisanak. Kowe nyuwita rene aku durung ana sapa jenengmu lan kowe karep menapa lan saka ngendi? Nggih. Menawi panjenengan dereng tepang Mbok Rondo niki dipun tepangake. Kula menika Gembong Kamijaya titih saking Gunung Srandil. Lumarap wonten sane Mbok Rondo wonten dadapan mung saperlu kula badhe nyuwita. Rupamu kaya ngono kuwi pengen urip bebarengan karo manusa. Ya, iki ngene, Gembong Kamijaya. Aku dina iki lagi susah. Pikirake anakku Damar lan Sasongko gandrung kapirangu Dewi Skateji, putrine Sang Prabu Jayakusuma Jayamurti ana Kediri Muteran. Dina iki takon nglamar. Takon nyaturake nawala kang supaya putraku kelakon dhaup karo Dewi Skateji. Nek bakal bisa kelakon putraku dhaup karo Dewi Skateji, bakal payunku tak sendikan. Kocape Gembong Kamijaya saguh kongkonane Mbok Rondo dadapan. Pamit budal saka ing Padepokan Udaya. Temuju ning Kediri Muteran. Dabyak diring kutu alatogo. Jim Setan Baraspati Gendronnya sak pitunggalane ngetutake lakune Gembong Kamijaya anggone nglamar ning Kediri Muteran. Tan kocape tekan ning Kediri Muteran. Biak kabari para siswa, para wadyabala sing lagi suwana. Kewedhen rupane Gembong Kamijaya. Budal mawut ing kono banjur ditakoni. Kisanak. Kowe ku mau lancang sugih kendel Bondowani. Wani biak kabari para prajurit sing lagi pisuwanan. Kowe jenengmu sapa? Lan kowe saka ngendi? Lan kowe dikekarepan apa? Nggih, keparo matur sinuwun. Niki dipun tepangake Gembong Kamijaya saking Gunung Srandil. Lumarap mriki mung kula dados duta serayane Mbok Rondo Datan Udaya mung keparenga badhe ngaturake nawala. Tegese kowe nglamar. Surasane nawala iki diwaca karo Sang Prabu Jayakusuma. Damar lan Sasongko putrane Mbok Rondo saka ing dadapan kepengin ngayunake putriku Dewi Skateji. Nek ora surat penglamar. Dewi Skateji Diundang sawise sowan piye to? ditakoni. Ditakoni. Iki ana penglamar saka ing Udaya, Nduk. Damar lan Sasongko. Arep ngayunake kowe nek kowe gelem kandha, nek ora gelem ya kandha. Dewi Skateji matur. Kepiye mature to? Keparenga matur apa? Sampun sumpah sastane penggalih kula Rama. Wiwit timur ngantos benjangipun sampun akhir dewasa. Menawi toh kula menika kelapan badhe kawengku dene priya Rama kula kagungan panyuwun. Panyuwun kula boten teges Mas Picis Raja Brana donya kang kathah boten. Tiyangipun bagus nggih boten. Sinaosa tiyang parat. Sinaosa tiyangipun awon rupinipun. Menawi saged ngaturake tiyang cemane Lukas kembaran Rama pentul kali tembem saking negari Mesir. Titikane sandangane sarwa ireng kulite ireng irunge mbegik mentol. Sowanake mriki kangge kudangane kula ugi kangge gapura kiwa utawi tengen. Menawi boten saged kula boten sagak nglampahi Rama. Ayo Dewi Skateji kowe. Gembong Kamijaya krungu suarane Dewi Skateji panyune kaya ngono. Bareng sakwise krungu to. Abot kaya apa dilakoni. Pamit budal kesane Sang Prabu Jayakusuma Jayamurti. Goleki pentul karo tembem dabyak munggah gunung medhun jurang. Mlebu alas metu alas. Pungkasane mlebu alas Traganda lumayu. Ketemu karo Cemane Lukas kembaran ditakoni. Nek nitik kabar sing tak tampa sing jene pentul karo tembem saka negara Mesir kae. Sandangane sarwa ireng, kulite ireng, irunge mbegek mentol. Tak
Mas padokno iki. Ya, sana. Ora kleru. Tak akoni. Ya aku iki sing kena jare pentul karo tepes nalika semono saka negara Mesir. Sak balike sapa kowe iki sana? Nek takon aku. Aku Gembong Kamijaya. Dadi serayane Sang Prabu Jayeng Semua Jayeng Murti saka ing Kediri Mutran goleki kowe kuwi. Lah nek wis ketemu kaya ngene iki. Nah, sawise ketemu piye to? Nek wis ketemu kaya ngene iki, dina iki kowe kudu anut aku. Ngene, numpak ana gegerku. Tak sowanake Kediri Mutran. Kowe kanggo udangane Jakarta aja didaupan yo dameran uga kanggo gapura ki ora tekan. Gembong Kamijaya. Aja enak kang dadi pangandikan. Aku cilik-cilikane menungso lumrah. Aku digawani pikiran, digawani nyawa. Kok sowanake Kediri Mutran pinaka kanggo tumbang, aku ora gelem. Wong ibarate cacing ditake ngolet apa dene manusa sing kaya aku. Ora gelem arep apa. Perang batah kampungane. Adu gelut, adu kadigdayan ora kalah menang. Pungkasane pentul karo tembeng saka negara Mesir di piandel telu. Sirep dikono dawe putih glegumle klanjang surang kudi sangut. Dimpakake kabeh sak punggawane Gembong Kamijaya, Bang. Ya, Jim setan Barahpati Gendro Titan sapit yo kalah kabeh njaluk ngapura njaluk urip. Dina iki kene njaluk urip Gembong Kamijaya. Aku ing besuke rumangsa kuwatir. Sebab kadigdayamu kaya ngono. Nek besok lakon dadi rejane jaman. Anak putune bapak adam ibu kowe nek ana kawudan kaya kowe kabeh kae tak kira menungso-menungso wong-wong kae kaya uripe ora tentrem aku kuwatir. Dina iki rene maune aku anut kowe. Kowe kudu anut aku. Ilangono dina Gembong Kamijaya. Dieling-eling mulai dina iki nganti akhire dalan. Ora tak jenengake Gembong Kamijaya ning tak tambah sesilih Raden Bathara Kala. Gembong Kamijaya sakwise diwiti jeneng Bathara Kala. Apa ya dheweke gelem nrimo to? Gelem. Bathara Kala gelem sawita gelem. Ning dipikir-pikirna bengi-bengirina, Bang. Bathara Kala jebul duwe panyuwun di bebana. Oh, dadi njaluk bebana. Apa bebanane to? Pentolan tembeng. Rumangsa aku kalah karo kowe. Dina iki aku lumpuh dayaku aku njaluk ngapura njaluk kowe. Dina iki wis paringi pangapura. Malah kok jenengake Bathara Kala aku gelem. Nek gedhe cilike aku duwe panyuwun. Rina bengi-bengi rina. Suguhaku daharaku pakananku sing tak jaluk tul. Ora liya mung titise bapak adam ibu kok menungso kae. Rak ya malah bebayani banget ya, Dul. Ning semono kae, Bang. Pentul karo temen ora bakal kabutan. Ya disagoi, Sagoi diparingi. Ya. Abot kaya apa payun Bathara Kala bakal tak pinangan. Kowe bakal tak paring memasan menungso kae akehe 12 cacah tak bagi rong perangan. Oh, dibagi rong perangan. Sak perangan 7 sing rong perangan, Dul. 5. Lah, kok 7 karo 5? Kalamun pentul ngarani 7 karo 5 manggon ning apa to? Sing 7 manggon dununge ana ing dina, sing 5 dununge ana ing pasar. Oh, dadi kaya ngono. Rikesane dinten 7 pekenan gangsa. Mula Bathara Kala lali-lali dinelingake besok lakon dadi rejane jaman. Wong-wong kabeh kae nek nganti besok nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pekenan gangsa sebab dongengane nek semono kok ngene. Diwanti-wanti pentul karo terus Bathara Kala. Ayo, Tul. Sawise aku kok paringi 12 cahe kebagi rong perangan, dina iki aku njaluk dununge. Sing 5 dununge apa, sing 7 dununge apa. Oh, ije boboti kaya ngono ya Bathara Kala. Ning semono kae pentul karo tepet ora bakal
iso medharake kanthi jelas. Ora bisa jelasake. Nah, Bathara Kala. Kowe banget tak paringi 12 cacahe tak bagi 5 karo 7 kae wong ngandang Sukerta nek durung diruwat. Nek durung tengkara janur kuning omah pojok papat benang alawe disikirake omah lan karket teges kae durung diruwat kena gang. Ning nek titikane wis ana janur kuning omah pojok papat benang lawe disikirake omah utawa karas teges kae wis diluwari utawa dipurwakala diruwat. Kowe aja pisan wani. Diwanti-wanti pentul karo tembung semono. Yo. Tak eling-eling dolakna bakal wani nerak anjarane pentolan tembung. Dina iki nek pancen kok medharake. Kon jelasake 5 karo 7 rumangsa kabotan sebab kuwi dadi wadine pentul karo tembung. oh iya. Besok nek lakon dadi renjane jaman. Nek wis ya kuwi tutuk titi watine jam dina sasi. Bakal tak wedharake siji nganti 12 kanthi jelas. Sing baku Bathara Kala. Dina iki sawetara kowe tak kon manggon nang panggonamu meneh. Tak kon bali papanmu meneh. Aja nganti ganggu nandhas Sukerta sing wis diruwat. Bathara Kala sadane bali alase Traga Tulungayu. Sawise kaya ngono, Bang. Heeh. Pentul karo tembang rumangsa wis kaya lega atine kaya ora nemungsae banjur kelingan nalika semono. Kelingan perkara apa, Dul? Nek adane penjak gater-gater ora kitang sedina-rina kaya ana taun. Oh, ya dienteni sawetara, Dul. Assalamualaikum. Salam. Iki kowe lan aku nampa tamu, Dul. Ana tamu. Karo yara sowan ana ing rompokmu. Kowe karo aku ya durung ngerti. Durung ngerti tenane. Sapa jenenge, piyayine saka ngendi, arep duwe keperluan apa kok nganti sowan ana ing rompokmu. Bener ya ya. Ha saiki bisane kowe karo aku iki jelas gamblang ngerti apa sing dadi kekarepane ya wajib ditekoni, Dul. Kaya ngono. Nuwun sewu, Pak. Kepare badhe nyuwun pirsa, Pak nggih. Panjenengan dipun paringi nami sinten, Pak? Sutomo. Bapak Sutomo. Saking dalem pundi, Pak? Dalem Saking dalem pundi? bulung. Bulung. Kulon Panggreng. Karo yara daleme kula wonten damele napa, Pak? Ajeng dugi buak sengkala putrane kula. Badhe nyuwun tulung ken bocah tekan putrane jenengan. Putrane pinten, Pak? Tunggal. Tunggal jaler napa estri? Jaler. Jaler. Ben, Kepiye, Dul? Bapak Sutomo saking Pangringan Bulung Kulon. Rawuh dalem kene saperlu dheweke njaluk tulung kowe lan aku. Ora liya mung perune dheweke kon guwak Sukertane putrane mung siji. Lah ngene iki tegese Pak Sutomo, Sutomo. jejering wong Jawa reti adat kejawene. Bener-bener ya. Mulane wong urip sing padha cumondhok ana ing puluh tanah Jawa aja sok-sok ngilang adat Jawa. Ya, ya. Nek ngelanggar adat kejawen sok-sok bisa milalati awake dhewe. Iya, iya, bener. Ateges Bapak Sutomo iki manggraita. Nek anak siji untang-anting kudu diruwat. Lah, mula ya ditampa, Dul. Wong karaya saka Bulung tumuju ning rompoke pentul tembem Iya. mergo kepengin njaluk tulung kon ngruwat putrane mung siji. Nggih, insyaallah, Pak. Kula sakalan kula purun, Pak. Senasa sami tiyang menika menawi long tinulung kula kinten menika sae. Mergi tiyang tetulung menika turene gedhe ganjarane. Insyaallah sak saged-saged kula menawi putra panjenengan menika nandas kula dinten Rebo pon sonten insyaallah sampun karwat sampun kelabat berwat insyaallah boten wonten alangan tunggalipun menapa-menapa, Pak. Yen wedal sak menika putra panjenengan menika ategesipun dados tanggungane kula anake kula. Saat sedal panjenengan boten kagungan putra. Putra panjenengan tinggal wonten dalem kula badhe kula ruwat panjenengan wangsul kiamban. Mangke rawuhipun ruwatan kula nimbali dhateng panjenengan malih ingkang badhe kula aturaken malih. Nggih, Kap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sakwise kowe karo aku nampa tamu Bapak Sutomo saka ing Bulung. Ae Ya, mula rening kowe iki dipasrahi kon guwak pasukertane putrane Bapak Sutomo. Iya. Kowe karo aku kudune gawe cara supaya bisa melehake sengkala-sengkala sing arep ganggu gawe marang putrane Bapak Sutomo. Oh ngono ya. Mula carane kowe karo aku kudu gawe jengen samaran. Samarake. Maune kowe penthul gawe jengen samaran yaiku kaki legeyek. Sing aku tembem tak gawe jengen samaran Nini Legeyek. Kaki legeyek. Sawise kowe karo aku gawe jengen samaran. Kudune putramu iki kudu disamarake jenenge. Samarake sisan. Lah iki nak Mas Ristan Iya Wino Antonio dikei jengen samaran Joko Jelagur. Joko Jelagur. Joko Jelagur. Kamangka wong urip ana ing laladan puluh tanah Jawa iki ora tuwa, ora nom, ora cilik, ora bayi. Sing mestine duweni sedulur papat, 5 wujud. Iya iya. Ya sing diarani Supiah, Amarah, Mutmainah lan Ngaluama. Nek wong tuwa ngarani jarane Kakang Kawah Adi Ari-ari. Oh iya. Yaiku sejatine sedulure tuwa Joko Jelagur. Ayo kaki legeyek sedulure papat 5 wujud Joko Jelagur diundang ana ing papan kene supaya dheweke ngerti nek sejatine sedulure nom ki lagi nandhang sengkala. Bener. Nek kaya ngono ayo bebarengan. Ya. Nggih belato kula para nyuwun para pasoni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa sing tak karepake Gusti Allah ki jabahi bisa judul kok dene manusa tak takon bisa ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Setakep semono koto. Mandeng pucuke grana ing lahi babakan hawa sanga. Napas nupus lir kadya jecekemah ambal kaping 3. Napas nupus lir kadya dulure tuwa si Joko Jelagur. Judula ger, ayo Amarah, lu Amas, Sophia, Mutmainah.
kapribaden katimuran Mekoke keri ing jaman mbok yo sing eling eling bab apa mas iku budaya pacene bener kadang oh minggir le minggir beng digeli gak iki mbak-mbak iki yalah bocah kok ya ayu ngene iki. aduh Iki bocah ngendi anake sapa? lah kuwi anake sapa Ya anake mboke abi pake ya. Mosok anake tanggane. tanggane ono sing ngono kok anake dhewe kok ora ora Lah ya kuwi anake sapa lho, aku ngene ngono ki jenenge wong tuane ki ya pengok. anakmu Wong anake dhewe kok ditakoki. ayo mlho Anake sapa lho? anake sapa Rumangsa anak apa ora kok malah lah kuwi takok. ape la apa Lah kowe kok malah lucu. Anane mbok undang ning kene iki ya arep la apa? Mbok kon apa-apa. Ah kan ngono. Iki ngene kaki legeyek. Ki sakwise mbok undang ra? Wis padha cemepak nder ning papan kene. Ya, saiki ya ditekoni. takonane Nek bareng mbok tekoni diwehi pakaryan. Mbok tekakake ki ora mbok kon jagong tok. Ya kudu dikai gawean, dikai pakaryan. ya Ayo tekoni. Ger amarah alwama supia lanjut mau main. Wih, buat terima. Gue bareng. Buar serempak. Iya, itu jenenge kompak kaya kajatan. Kayak merdeka. Ah, Iki neden-nedengi lagi merdeka Indonesia. iya. Amarah alwama supia lanjut mau dina iki tak tekakno rene. Tegese ora tak wehi mangan enak warek ora. Tak ganti sajangan sing anyar-anyur ya ora. Mung dina iki mung aku betheke Nanda Sukerto sebab rumangsa aku ora bakal bisa nguncati dhewe mula kowe tak tekake aku njaluk sabiyantumu kabeh. Dina iki tak takoni. Kowe ngrumasan sedulur anom si Joko Jelagur apa ora? Ndi piyayine ndi? Yaine putrane. Ayo ditepangno. Nek nyoto-nyoto kowe di sedulur nom. Ora ngono, kaki legeyek. Melakune nganggo irama. Koyok pasukan Prastibrata. Ape upacara. Kene nyandek nyenane kaya. Ya. Teleno alah. Ya, wis wales lah. Nggih. Mlakune iku ki ngene. Mlakune ki ateges ora irama ki ora. Ora piye? Kaya wong bareng lairno. Kowe kok tutawu lairno ndek anak. Ana wong lairno li mlakune jangkae apa? Ora ana. Oh, mulane persis kaya wong lairno. Sakwise dheweke tepang karo sedulure nom, Joko Jelagur, ya ta dheweke wis ngerti, saiki mbok kei pakaryan apa ora? Dina iki rene ki ngrumaksa seduluran Joko Jelagur. Tah mongko ngepai dina Rebo Pon sore kangge tabus tengah papat iki kadang panem si Joko Jelagur Nanda Sukerto ger dadi suketaning sengkala bisa uwal bisa slamet nerek kok reang rewangi sebab kowe sing bisa mancala putra mancala putri sekedap netra paribasane dina iki bocah ket jaganen kiwa tengene lan awat-awat ana omahe pojok papat nek kowe sagus tenan ora kesen budal makat dina saya kaya tapi wajib dawuhe pangeran sholatku cagake agama
kaget tidak mungkar maghrib lagi saja keping prayogane ditambah sholat sunai yo sembrono iku perintah agama ono ing donya mung sedelo saparan tahwanan pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah suwarga Sakwise sedulure nom tuwa Joko Jlagur wis mbok utus mbok kon jaga mindak dhewe omah pojok papat ateges ngreksa keselamatane sedulure nom Joko Jlagur. Ya, saiki ngene kakil geyek. Aku tak ngomong. Kowe saiki iki wis duwe anak siji. Iya. Kang aran Joko Jlagur. Aja enak kabeh enak bareng kowe saat-saat iki kok ora gelem nyambut gawe, ora golek sandang pangan iki kepiye? Kamangka kowe duwe tanggung jawab di anak siji, kudu bisa menehi kebutuhan saben dinane. Mulane kowe kudu nyambut gawe golek sandang pangan, golek rejeki. Ngono. Nek tak pikir pancen bener ini. Iya. Ning sadurunge aku nyambut gawe iki. Mau betheke aku arep takon karo kowe. Takon perkara apa kaki? Sebab sababe apa bocah kae putramu Joko Jlagur dikalungi janur kuning karo Bapak Sumati. Janur kuning janggane Joko Jlagur kae nek wong Jawa diarani syarat lan sarana. Syarat sarana. Jenenge janur kuning, janur iku cahya. Kuning iku menengake. Mulane wong urip nek duwe cahya ateges atine apik, atine becik, tumindake ya becik. Iku jenenge nur, nur cahya. Cahya ki sresike ati. Ning wong urip menengake. Wong urip kudunane duwe rasa pangrasa. Ya ta duweni tata rumangsa. Iku jenenge tegese janur kuning. Mulane digawe syarat sarana nganti dikalungake ana ing gulune janggane Joko Jlagur. Wis ana paribasan demet ora duwe setan ora bakal doyan. Lah mbok menawa kaya ngono. Nah, wis Dini. Ning sadurunge aku mangkat pesen karo kowe. Pesen perkara apa? Mbok menawa ing omah kene ana apa-apa sadak ora nyenengake ini. Wong kowe iki wong wedok karo tembungan. Krubyuk kabutan pinjung wong wedok do rambute cekak nalare. Iya, unen-unene wong Jawa kaya ngono. Nek ana apa-apa sadak ora nyenengake. Heeh. Nek kowe kepengin nekake aku ini senajan to aku aduh tekan dina aku nyambut gawe. Iya. Sing baku aku mbut gawe sing barokah lan sing kalah. Bakal aku jejeg lemah kabal kaping 3 kowe. Sebuto kaki legaya. Kowe aja enak kabeh enak nyambut gawe ning paran. Kowe tak aturi bali ning omahan bebaya, aku bakal bisa ngerti. Kabeh apa sing dadi dawuhmu bakal tak estokake kaki legaya. Iya. Sawete do ngantek saka wetan. Sawane kaki legaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangku jejiban supaya aku njaga keselamatane Joko Jlagur lan ugi aku kudu ngrumati ya tak rumatane.
Ora kaya padatane. Dina iki mau ya ketok sepi, ketok langot. Malah kowe-kowe iki. Lho aku apa mbok sosor iku. Malah kaya bebek. Ora ngono. Kowe nek ngelak ngombe kono. Iki ora padasan kok ape udu kowe. Kowe lha apa kok do nangis, Ger, iku nangis apa tugu manuk? Wis bar panen nggo nem ki. Malah parine dipangan putih. Wis. Ya wis ora apa-apa kabeh ki Gusti Allah Taala sing ngersakno. Kowe kon jaga pojok papat. Ya toh? Wis mbok leksanakake supaya kowe iki ngreksa sedulurmu menom Joko Jlagur supaya bisa selamat ora ana sengkala apa-apa. Lho malah kowe kok ting gleleng meraki aku padha nangis. Lho sejatine iku ana apa kok kowe do nangis? Apa kowe wetengmu ngeleh? Kowe mau tutuk kene ra dikeki mangan, diparingi dahar karo Pak sapa Sutomo. Iwake pitik gwedhi. Kurang apane ana asem-aseme wadus balungan. Malah aku keloloden balung ape. Kowe kok do nangis ana apa? Ayo matur sing prasaja marang aku. Joko Jlagur piye, Nger? Ilang saka ngomah. Setan ngombe teh kowe iku. Kowe rak yo diutus karo Kaki Legeye. Dikon jaga pojok omah papat ateges jaga kaslametane sedulurmu nom Joko Jlagur. Aja nganti kena apa-apa, aja nganti kena sengkala apa-apa. Lho malah kowe kok do nangis, kowe matur karo aku nek sedulurmu nom kuwi ilang saka ngomah, malah kowe padha ora ngerti. Iki banjur kepiye, Wong sesuk bengi arep disunatke. Engko nek ora bali aku ki ditutuh marang Pak Sutomo ki tak kandhani. Ki ngene, Supiah amarah mainalan ngaluama. Nalika Kaki Legeye arep nyambut gawe wis pesen aku. Nek ngomah ana bebaya, aku kon njejeg lemah kaping 3, kudu kon nyebut namane Kaki Legeye. Dhewekne mesti atine krasa. Nek krasa mesti arep bali. Yo, kabeh apa wis dadi ature Kaki Legeye bakal tak estokake. Kaki Legeye bali yo Kaki Legeye. Ngomah lagi ana bebaya, apa ya kowe ora krasa atimu to Kaki Legeye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, aku rumangsa mongkok. Rumangsa bombong rasane atiku. Ya. Kaki Legeye sakwise kowe tak sebut banjur sawektara kowe bali ana ngomah. Rumangsa aku seneng. Bunga lah seneng sebab tuk kaya. Perkara entuk kaya mengko dhisik. Senengku mergo kowe iso mulih. Oh ngono kanthi slamet. Lah, mula kena ngopo sakjroning atimu mesti ana tandha pitakon. Samestine pancen ana niki. Kowe nggonmu nyambut gawe rak ya durung sawetara suwe. Durung sawetara kudu bali. Kenapa kowe tak undang takon bali? Betheke ning apa? Mergo iki ngomah ki lagi ana bak sing ora nyenengake. Wih, wopo ku? Aja kaget. Aku kagetan. Lah mlane disarehno atimu. Ngono. Kowe teko paran iki nek diwaduli jare wong tuwa biyen ki setane jen nemplek. Oh iya. Mengko teko-teko kowe tak waduli, kowe jingkat, Kuat. malah kowe ndek lara sirup aku malah. Kleru. Apa? Lor stroke. Stroke. Stroke kali sirup. Lah tak aku nganti sol-solen. Alah. Iki ngene Kaki Legeye. Iya ki ana apa? Sedulure papat Joko Jlagur mbok utus. Wis tak jaga. Yo kon jaga omah pojok papat. Kabeh wis dileksanani. Wis diestokake apa dadi dawuhmu. Ning aku tak matur aja kaget ya. Ya matur bloko Dina Sultan. iki putramu Joko Jlagur Joko Jlagur ilang saka ngomah. Abi sok kene. Doa. Ini layak-layak
Rumangsa nyambut gawe kaya ora tenang. Iya. Rumangsa kudu bali mlaku kebentus-bentus sirahku. Heeh. Mlaku kesandung-sandung sikilku, jebul ngomah kaya ngene iki. Wong tuwa ki ya mesti krasa ya. Krasa. Nek ngomah ki ana apa-apa ana bebaya kaya wong tuwa nduk paran kok ya krasa atine. Duh. Alan dene ngene iki sing nduk omah sing ngrumati anakmu Joko Jelagur. Bendina tak gula wentah, tak tuturi, tak openi, wayah mangan ya tak pakani, wayah turu ya tak turokno. Ning delalah kudrate Gusti Allah Taala, anakmu ilang saka omah ki ya kabeh ora padha reti. Ora ana sing weruh. Iki banjur kepiye langkahmu lan langkah. Wis. Dina iki nini aku kepengin budidaya. Bocah iki paribasane ajan tos kelingan kadange nom ki urunga. Nek tak pateni mesti mati, nek wis mati malah puguh. Sakjroning panjang aku ora bakal bisa kelakon. Dina iki aku bakal budidaya. Wurung tanwura sing bakal bisa nemokake kadang manuk Joko Jelagur. Kadange tuwa iki amarah Alu Amah Supiyah momae. Ger amarah Alu Amah Supiyah lan kowe momae. Nek nitik kabar sing tak tepature nini ge bener kandhan. Kadang mun Joko Jelagur lunga saka papan kene kowe ora padha ngerti. Ya kaya ngono kuwi lho tegese kowe tanggung jawab, aja sembrono. Tanggung jawab aja sembrono. Wah, gingsir dono kabeh bocah kae ora bali. Kowe dadi parang putuane Bapak Sutomo Joko Sembrono. Dina iki ya ora abot enteng kowe tak kongkon. Bali orane teko orane saka kowe kabeh. Nek rupamu kaya ngene tak kira ora bakal bisa. Mbok menawa kanthi dalan iki. Yer sing colong kadangmu Joko Jelagur badan alus tak kira ora bakal bisa sebab wujudmu kaya badan wadak. Selisih antara badan wadak karo badan alus ora bisa manunggal, bisane bisa manunggal. Iki dina iki tak sidikara supaya wajahmu rupamu kaya di badan alus nyekel sisik menik sapa sing gawe kadangmu. Ora kesuwen pumbung urung adoh. Tutono ayo. Ayo. Iki akhir gaya. Sakwise sedulure tuwa Joko Jelagur mbok kon ngopadi ananing sisik melik ning kasunyatane bali-bali malah nggawa bandan kewan kang gedhe mbok menawa iki kaki legaya kira pancene gini nih nek nitik katuragane kewan iki rumangsa Tubriya ya gara marah Alu Amah Supiyah maina sawise nggo bandan kewan semene gedene kok aturake karo pancen iki nidro kan bisane bocah bisa metu kanthi slamet saurane gua garbane iki lebonono ayo lebonono kaki legaya dalem sakwising ing pengarepanmu iki ana kewan kang gedhe katon gegirisi kowe sing ati-ati iya iki kewan iso tata jalma kaya menungsa lumrah takonono dangonono sing kanthi gamblang kanthi cetha terwaca aja nganti nuwuhake tumpang suh anggonmu takon pinakon ya to kowe sing ati-ati lan waspada aku tak nindakake pakaryaning mburi sing durung rampung tak rampungake luwih dhisik ya iki takonono sing kanthi gamblang tawahi pangestu muga slamet ora ana alangan apa-apa kakek nyuwun pangestune ya assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nek nitik katuragane kewan iki rumangsa Tubriya nek tak sawang gegilani banget rupane kaya dene sima lan macan untune ngerang-ngerang une gimbal najan apa wujud kewan galak kaya apa kalah karo manusa titahe Gusti Allah sing dititano ning donya ki sing paling kuwasa ki manusa. Nek nganti manusa ki ora kuwasa, tak kira ora ana bakal manusa semene brahe.
cilik-cilikane gorem semut nyokot loro apa dene kewan sing gedene. Apa ora ngentekno wong nek ra manusa kira kuwasa. Ya tak takonane. Ora bakal digrik kulo kalong. Ora mundur sak jangkah ngadepi dapure kewan iki. Tak tantangi. Bismillahirrahmanirrahim. Tejote janing suleksana kang karangaton. Heh, sana. Anggonmu kosot-kosot sak isere pereng sak dhuwure pereng. Ganjel kaya dene krikil malang kaya dene ondo. Nek pancen kowe tedhak sumur besi madu mburi saka dipinakanmu. Karep dadi aranmu. Nganti gawe cengake wong-wong nek anggere keplayu petes salang tunjang sebab ngerti gambarmu kang gegilani di sana. Pitakonku kang pungkasan. Nek bisa ngomong jawab kanthi jujur. Nek di papan dunungmu. Nek di kekarepan apa sing kok karepake nganti gawe cengake wong. Ayo jawab kanthi jelas di sana. Boilah keparat kowe. Innallaha ma'sabirin. Sesemaur sebule. Ora ngajar. Oh. Jagat dewa panguasane Gusti kang jagat. Ayo tambah kawan aku kowe. takon jenengmu. Durung nate ora. Babar pisan lagi iki. Wedi kowe nawang aku. Nek nitik gambarmu kaya ngono aku wedi kan. Jajal rungokke kupingmu lekno mripate. Kurang tata ngelek-ngelekno kuping mata. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa-sapa? Sing adep ana ngarsamu iki. Heeh. Kena sing dani Bathara Kala ya iki wujude. Kowe to Bathara Kala. Layak-layan ana Bathara Kala padha wedi kasunyatan gambari gegilani banget. Iki to sing di Bathara Kala lolo. Kowe kok ngedap-ngedapake manusa padha wedi. Hah? Bathara Kala. Ana apa? Dina iki pitakonku kowe jawab kanthi jujur. Jeneng Bathara Kala gelap sayuta. Rumangsa aku susah aku kena sedih sebab aku duwe anak siji. Arane Joko Jelagur bebasan cilik tak klek-klek tak kudang-kudang. Durung suwe anggonku ngudang-ngudang anggon ngekek malah linggar lunga anis saka ing omah kene. Tak goleki tekan kendira ketemu. Tak takokake tangga teparo kalon ngidul ngitan kula yo ora arti lungane si Joko Jelagur. Pungkasane Bathara Kala. Aku kongkon sedulure tuwa, amarah Alwa Masupiah lan Mona. Tak kon goleki dulure anom Joko Jelagur ora bisa. Malah kowe diaturake ana ngarepku dene iki cetha. Dina iki cetha sing tak dawa nyidra putraku Joko Jelagur kowe Bathara Kala. Ora banget selai. Kowe to Bathara Kala. Bathara Kala. Ana apa? Aja girang-girang gemuyu dupeh kowe watak kewan kang wis kaya ora ana wong nandingi kadigayamu. Aku kang bakal iso nandingi kadigayamu. Rene kowe sugih kentil bawa nyidra sing dadi wewengkonku. Aku njaluk larai njaluk dunge. Sebab dina iki tutuk titi jam dina sasi lan taun. Semono kene tak kira aku semoyo ning dina iki tutuk titi jam dina san. Aku njaluk jelase. Maune saka ngopo kowe kok nganti wani gablak sing dadi wewengkonku. Ayo. Ya. Nalika aku isih cilik, Cilikamu biyen. jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan wong saka Gunung Oh, Slamet. Gembong Kamijaya cilikamu ya. Anggonku klosot-klosot sak ngisore pereng. Utus sak dening pereng. Heeh. Ganjel kaya dening krikil malang Iya. dening ngondo. Mong sak perlu aku duwe panjangka. Yo kuwi aku abot ngembandai Gusti Kundamarwan ana ing Lodoyong. Iya. Dheweke gandrung kapirangu marang Kesumaning Ayu Dewi Sekartaji. Putrane Prabu Kesumajayang Murti ana ing Kedhene Mutran. Reh ning aku dadi serajane ana ing Lodoyong. Banjur aku golek Dipati Bathara Kantempem. Ketemu ana ing Kedhong Magleng. Neng kono Dipati Mendong nipakake sirep Brigananda Wewe Putih glugu gumuling. Sekabehane kutu-kutu walang taga, jempri prayangan, gendruwo, klek-klek, belubel Banaspati. Padha lumpuh dayane. Reh ning aku tedak Semar Besing Madu. Banjur aku disumbari Dipati Bathara Kantempem. Weh. Bisa nglilir perang catur saengga perang pupuh. Wondene Dipati Bathara bisa weruh pengapes aku ning sakjroning lalakan. Iya. Banjur aku kelingan yen diwangsit dewa kamurben Jumadi. Doli, kowe besok yen wis akhir dewasa bakal muni pekewah kang gedhe. Bakal musuh wong saka tanah Mesir. Amprih becike pasrah bengkokan. Sawise aku wis pasrah bengkokan, aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya. Nanging aku duweni jeneng Bathara Kala mangkono. Kowe semono kae jenenge Bathara Kala kowe gelem.
Aku gelem jemeneng Bathara Kala nanging nanging apa? aku njaluk tadah kala masa sing titise Bapadam lan Ibu Ko. Wih, semono ke diparingi pentul karo tebek pira? Dek rikala semono diweni 12. Diparingi 12. 12 mono dibagi ana rong pirangan. Diparingi 12 ning dibagi rong perangan. Wis sak perangan? 5 Sing rong perangan. 7. Wih, pinter wasis. Netepi dinten 7 pengenalan gangsal. Bathara Kala. Ana apa? Ing ngarep mau kowe kondo. Diparing pemasan pentul karo tebel rolas cace kebagi rong perangan 5 karo 7, sing 7 manggon dina, sing 5 manggon pasaran. Rene dina iki tutuk kiwancine jam dina sasi lan taun. Aku njaluk dununge sing siji cacahe 5 dununge apa, sing loro cacahe 7 dununge apa. Oh, kuwi sing kok takokke tenan iki durung ngerti. Ngene ya. Aku tak ndunungake sing sak perangan 7. Sing 7 dhisik manggon dina. Kalamun nang danak 5 cacahe Siji. kok lanang kabeh. Kena sing jane Pandhawa 5. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Semono kae janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat aja pisan sono loro. Lorone kalamun nang danak 5 wedok Iya. kabeh kena sing dalane ya kuwi barisan Sri Kandi. Iya. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Jangkep pokok kaping 3. Telune kalamun danak loro lanang kabeh kena sing dari uger-uger lawang. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Papate Bathara Kala. Papate kalamun danak loro wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang. Heeh. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Jangkep pokok kaping 5. Limane mbok meneng meteng nglarake nang tengen dalan utawa nang tengen pasar. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Jangkep pokok kaping 6. Eneme mbok meneng danak telu wedok lanang wedok kena sing Iya. dan sendang kapit plancuran. Kuwi wajib dibuak sing kalane. Lah iki pungkasan kaping 7. Sing kepitu kalamun danak loro lanang karo wadon kena sing dane bocah kedono kedini. Dono Kuwi wajib dibuak sing kalane. Iku sing 7 manggon dina. Aku njaluk gantine jenase sing 5 manggon pasaran. Aku tak ndunungake sing sak perang 5. Kelamun ning nglarake barengi amblese sengenge utawa metune sengenge kena sing dane bocah jero wanginen. Kuwi dadi tadah kala masane Bathara Kala. Semono ke janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kowe pisan aja pisan jalan. Loro. Lorone mbok nang nandur walah putih ana ing ngarepan ngomah ngasihan jangan-jangan rubuh. Iya. Kuwi ya dadi tadah kala masane Bathara Kala. Jangkep pokok kaping 3 Bathara Kala. Telune mbok menawa wadon mipis sawanan ngasih gandike tugel tengah bener. Kuwi ya dadi tadah kala masane Bathara Kala. Kaping papate Bathara Kala. Papate mbok menawa wong adang dandang rebuh sing tanpa udan tanpa angin. Iya. Kuwi ya dadi tadah kala masane Bathara Kala. Lah iki pungkasan kaping 5. Sing bakal 5 kalamun ndanak mong siji. Ora ana tunggale kena sing dadi bocah ontang anting. Kuwi dadi tadah kala masane Bathara. Iya. Lah saiki jenenge ngono ngopo? Betak. Iki ana bocah lair mung siji wis dadi mamasaku. Nek kok alang-alang ngono kuwi dadi bapalanmu. Sapa sing ngadep nang ngarepku? Bathara Kala. Menapa? Tak nanengi saya-saya ngabangake kuping lakoanmu kowe dene wesi gregen tumantep nang sak tengahe om. Samodra digonjang ombak semono ora bakal walmang ya lakohanmu kowe. Hei, waspadakno. Wis ana tembungan pangling wong aja pangling suarane. Aku tetok nganggo piageman kaya ngene bedheke nyelamu jegen. Nek ora nganggo cara ngene tak kira ora bakal wani merak sebab nalika semono kowe kalah karo aku. Waspadakno. Aku tetok nganggo jeneng kaki legeh, bedheke mung aku ya aku Dora Sawetara. Sak mestine aku ki pentul karo tembe aku ki pawon. Ya ngono kuwi ngino kawan aku. Sebab apa kok arep ngene? Sajak suaramu kaya lagi mentas saka guruan. Takone arep apa? Ngene tak ngerti. Piye? Zaman heng wilaheng. Terusake yo. Jagat di sing awang-awang. Sing wong-wong adoh lor adoh kidul. Iya, iya. Adoh wetan lan adoh kulon. Anane bregat gedhe sing padha dinggoni jim-jim setan sak panunggale. Akeh kiwan gedhe, akeh kiwan galak. Nanging alas kedung magleng ana geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Ana padang dudu padange rino. Ana lindu sedina kaping 7. Sekabehane kutu-kutu ana salang tunjang. Keweden sebab ana pangamraden inggih wong Kamjo. Kae wong Karang Partisan ora ana wong sing bakal wani mapakake. Nanging ana salah sawijine pawongan loro sing wani mapakake Gembong Kamjaya. Sapa kae? Bathara Kala. Ora bakal selaki. Kowe ngucik lakumu Gembong Kamijaya cilik amung barang amuk ora setra gondol pae. Ngamuke Gembong Kamijaya semono kae ora ana wong padha wani nyekel.
Ning pungkasane kowe ana salah sawijining loro sing wani nyekel wong iri cemane lokos kembaran. Pentul karo tempawone ya ora ora cedhak aku iki. Oh, kowe to. Aku iki semono. Lah sing bisa weruh pengapus aku ning sak jroning lalakan sapa kae? Semono kae ora liya pentul karo tempe ya aku iki. Lah sing aweh jeneng Bathara Kala yo Kresmana. Asal mriki Mbok Kami Jaya nganti Bathara Kala sing jenengake ora bakal selai. Pentul karo tempe ya aku men. Lah sing aweh tadah kromasa titise bapa demi buka duwene ras. Sapa kae? Ora bakal selai. Semono kae sing maringi memasan pentul karo tempe ya aku iki meneh. Lah iki pitaanku sing Yo, terusake yo. iki ana bocah lair mung siji. Wis dadi memangsaku. Terus kowe nganggo dalan piye di Bandung? Nek ngono kowe jebul lali ke blati. Roh rasa-rasa melok-melok lali nalika pawelingi pentul karo tembus semono kae ana elase Traga Ndulumayu. Kowe kena ganggu. Rolas sing diaturake pentul karo tembung nandal Sukerto kae nek dirung-diruat. Lo tah monggo ana dalil Bapak Sutomo ana ing Cangkringan Bulung Kulon. Senajan to laire mung siji putrane. Ning bocah tak saranani tak para tak ruwat. Ana tak wae teteng kerajaan kuning apa Jawa benang lair sikir. Semono kae janjine perlu diling-eling. Sawangen kae wis tak ruwat tak udane tak para kala. Tengkara syarat sesasi tak cukupi. Ayo. Ya, sak kowe kurang kaling dina Selasa. Piye? Saiki aku wis ngerti. Artine Jebul bocah sing tak mongso mau anakmu angkat. lho. Ngene ya. Piye. Senajan putramu tak mongso dipati pentul, ora bisa kalu. Isih malang-malang ana sak jroning lalakan. Alah, ngono ki watake nek kewan yo ora isin iki. Detek-deke gedene raspira, dhuwure raspira, kowe ngandhakake. Kok gaglak ora bisa kalu, kok kemah-kemah kowe ngandhakake ora bisa ajur, atos kok dene atos. Sebab bocah kae tak kalungi janur kuning jagane. Janur kuning iki jagane kae senajan mung watake godhong glugu klapa lho. Ning kae pinaka kanggo sarana. Sapa kang ketulah janur iki jagane bebasan dene ora ndule setan ora bangaduan. Najan tok ketoke ngono kae mung kena kanggo sarana. Kabeh Gusti Allah nggih keslametane ra kiwa dalan najan wetoke mung janur kuning. Dina iki dudung aku sing kowe. Ayo. Aku njaluk utasi Joko Jlakur kanthi walo jati walaya njaluk apa tak turuti. Ngono wae. Oh, cedhane kowe njaluk utahe Joko Jlakur. Heeh. Tak sagoi di Bagus. Nanging apa? aku ndek penjaluk. Njaluk apa? Yen pancen ki bisa ngujuti Bisa mujuti raga kantilan sukma kanthi diblongsong dining kain Gembala Seta. Bakal tak utake jati sing tempangan yang walaya tempan jati. Oh, ngono Pak Nyun. Kowe bisa ngutake Joko Jlakur kanthi wong jati-jati walaya njaluk gantine raga kantilan sukma sing dikemul-kemul Gembala Seta. Tawe pitik urip. Asal kowe ikhlas lahir batin dibati pendur. Siji dadi pitakon aku. Apa kuwi? Raga kantilan sukma sing dikemuli-kemul Gembala Seta artine apa? Oh, kuwi sing tak ngerti. Ini tak ngerti. Apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kantilan sukma kanthi diblongsong dining kain Gembala Seta? Ya. Iku mengkurti sing supaya kanggo nyuceni badan sirane Joko Jlakur. Oh. Sing supaya bocah kuwi mituhu dawuhe wong lanang lan wadon. Oh ngono. Tekun ning gone agamane. Amin. Anut ning gone pemerintahane. Iya. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing soleh. Amin ya robbal alamin. Lo ati detek-pur ya. Jebule wong kowe nglenggono ya. Najan apa ae durung bukti lan nyata. Utana bakal tak wujudi payono. Kaki lege ya. Dalem. Iki putramu Joko Jlakur. Ya bocah. Gantenge ginu-ginu. Walager ya. Walager ya. Iki kok malah aku sing momok iku. Loro kok sirek tak gletek are. Lho wong sirake amar gembunge kok gletek. Nganti sosok nape ngene malah ngene. Aku ki rumangsa seneng. Bungah. Bocah ape disunatno malah ilang. Ora sida diseneni Pak Tomo. Iki alhamdulillah iso ketemu meneh. Ditokake saka lak-lakane Bathara. Amin ya robbal alamin. Alane iki rumangsa wong tuwa ki bungah.
suwe ora tau ketemu anak, mergo ilang are. Suwe. Kon iso ketemu. Iya. Rumangsa wong tua bunga. Nek wong dhisik ki nek suwe ora tau ketemu anak putu ki dikudang. Dikudang nek wong dhisik iku. Iki cara kuno iki. Tak cara kuno. Heeh. Bocah iki bisa yo pinter ngajine Pacar wong tua loro. pinter anggone sekolah. Heeh. Pinter anggone tekun ngibadah, ya toh. Pinter karo wong tuane. Ya. Tak solawatane. Sholawat. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Dek. Iku sholawatan. Sholawatan. Sairane Umba-umba nganggo sabun, boh ora nganggo iblek. yang resik. Ngono. Pakane munggah rasa-rasa medun. Lho. Gini, Pane uga rasa medun. Kowe malah ngeres pacek. alah kowe iki ya jorok. Iki wayah ketiga nek wayah rendeng nyulami genteng. Ya ana liso sing nyenane kae. Yo nyulami genteng bareng yo dhuwur silir-silir, rasa-rasa medun. Ngono. Pikiran iki tekan dindi apa? Sulam kenteng. Ya, lanjut. Umba-umba godhong kemangi, pakane munggah anake tangi. Sholatu salamu ala toha rasulillah. Sholatu salamu ala yasin habibillah. Sholatu salamu ala yasin habibillah. Dek. Putum do joget bocah loro ku lho. Ora apa-apa. Saking bungae. Ha ngene arep dewe nasuk kapan yo kene ana barungan. Barungan nganti ora iso turu. Bocah kono mau iki apa ngono. Diajak aku wedi mawon. Roti donat ning jero lemari. Iya. Bocah sing sunat enggal-enggal mari. Amin. Dongane jan apik. Iya. no. Ya. Jajan lemper kemplung ning kolah. Nek pinter mergo dhewekne sekolah. Sholatu wa Kowe ngudang apa ora? ngutang. Wong kowe iki pakane. Oh, kowe ngudang kok aku ora ngudang gak peren. Ah iya no. Aku ora ngono kuwi. Piye? Ora engko pakane munggah rasa tak. Lho. Diguyu Bayu kok diguyu. Lek to bungkir ah. Ah. Rasa kepenak are. Pakane munggah anake. Sapa retili malah duwe adi. Oh ngono to. Aku ora ngono. Ya ayo selawatine. Ayo salat Allah. Sholatu wassalamu ala toha rasulillah. Sholatu wassalamu ala yasin habibillah. Sholatu wassalamu ala yasin habibillah. Deng. Dor. Ayo. Tuku jenang ning pasar Kudus. Acen gone kudus. Lunga dening isor wetelo. Heeh. Anakku lanang rupane bagus. Yo, no. Biar gede pinter karo wong. Sholatu gambar patut sini. Ayo, dibaca. Ayo.
rumangsa seneng Bathara Kala kaki legayek. Iya. Sawise mbok wenehi ijol awujud panguripan yaiku pitik. Ayo dibacotake piye janji-janjine kaki legayek. Bathara Kala, Napa? kabeh-kabeh panyuwun padha kawujudan lho. Panyuwun tak wujuti kok sok balene panyuwunku nggih bisa mujur. Ning dina iki ngepas dina Rebo pon kurang luwih tabuh papati kaya-kaya legurung marem. Kowe ora etak-etok ora wani ganggu. Keluargane Bapak Asutama sak keluarga sedina sasi iki arep ganggu aku kuwatir. Dina iki takon janji papatine ben didongok ngono kabeh para pamirsa ning bulung kene ayo. Ya, dipatu pendul. Heeh. Ning aku duwe njaluk lan penjaluk menep kowe bisa ngujuti. Heeh. Ning kene Bathara bakal janji karo kowe. Ayo janji ayo. Mulai wektu dina iki. Rebo pon sore iki. Aku ora bakal wani-wani mecak-mecak bumine Joko Jelagur. Bagus. Sekabehane kutu-kutu walong toga. Jempri prayangan gendruwo. Klak-klak bulbul Banaspati. Kuwi bolore wong kabeh. Oh ngono. Kalau menono siji lan sijine sing kepengin diganggu Joko Jelagur. Aku sing saguh ngalang-alangi dibati bedol lan kejaba saka kuwi aku bakal nyampurnakake sengkala-sengkala sing manggon ana ing kiblat papat sing sosok ngganggu anak putune Bapak Adam Ibuka dibati. Iya iya. Sepisan. Ya ana sengkala saka wetan ditulak saka kulon bali mengitan. Yen sengkala saka kulon Saka kulon. ditulak saka wetan bali mengulon. Bali ngulon. Yen saka kidul Saka kidul. ditulak saka lor bali mangidul. Bali ngidul. Yen saka lor Saka lor. ditulak saka kidul bali mengalor. Dadi tengah kosong papan panggonane. Joko Jago sak keluargane kanthi diseni Bapak Adam lan Ibuka. Amin amin amin. Tak kira bari perunggu matur aku basa kenal. Jaluk papan dunung kula numben-numben aku Bathara Kala. Kabeh sumpah prastamu tak tampa. Dina iki aku meling sepisan kas. Sadurunge kowe tak papanake kanggo matok engko bengi anggon tetakan si kenang Joko Jago dungan slamet. Bisa gawe sarajan anggon tetakan ana ing kedokteran bisa lunga tekane slamet ora alangan sawiji apa enggal mari. Lorone sak bare wantan iki keluargane Bapak Sutama sak keluarga. Moga-moga diparingi selamat gasa lancar anggone bebrayan. Ing besok dadi ya kuwi keluarga sakinah mawaddah rahmah lan bocah sing disunatil bocah sing diruwat dadi bocah sing saleh. Nek kowe njaluk papan saka kene, kae idul kulon parane ana ing dagah rayung ke panggonamu. Kidang menjangan pakanamu ro sedopene bali domas putramu. Kae jadah pasar seno lho kae gawan kabeh tak ucali kembang jero aja bali papan kang matok. Ayo bali. Bathara Kala sawise wis mbok papan dunungna Apanake ateges ora ganggu gawe marang bumi klarase Joko Jelagur. lan Bapak Lah Sutama. ngene iki mau kowe karo aku gawe jengen samaran bisa melehake sengkala-sengkala sing ganggu gawe marang keluargane Bapak Sutama. Iya iya. Lah iki kowe karo aku mau jengen samaran dibalekake jengen asal mula meneh. Maune kaki legeyek dadiya pentul. Pentol. Aku ning legek dadiya tembem meneh. Ayo tembem. Joko Jelagur maune jengen samaran saiki dibalekake jengen lawas ya adik Kristan Eya Wino Antonio. Jengene ngentekno KTP. Wah, wis ora apa-apa. Buwu. Ora Mau apa. kowe janji karo Pak Sutomo, Bocah. saiki Pak Sutomo ditimbali. Assalamualaikum. Niki Bapak Sutomo pari kedak ngudari kupat luar. Nah, dicekel Pak. Ngudari kupat luar. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Sutama ing pangkringan Wulung Kulon ing dina iki guwak
kupat luar supaya bisa lukar kabeh segalane nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun wasilah karo cikal bakal ingsun bulung kulon gini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa to tegese kok nganti Pak Sutomo ngudari kupat luar? Nah, tegese Ategel wis udar. udar luar. Udar atine wis luar. Anggone Dewi Panjangka ngruwat putrane mung siji. Kupat menungso urip ana lupat lupute karo sanak kadang sedulur lan tetangga muga-muga dipangapura. Pangapura. Lah kurang luwahe artine kaya ngono. Lah niki Pak Sutomo, niki tegese sandangan sing bedina dinggo padha karo jiwa ragane putrane sampean. Nggih ra. Mangke niki dipendhem, Pak. Dipendhem ning duwe klarase dhewe nggih. Kadaku keteke kok apa karase. Lah niki tembuke cara Jawa niki adat Jawa. Bismillahirrahmanirrahim, aku ora mendem. Gombal. Sandangane anakku ning aku mendem. Yaiku sengkalane sak keluarga lan sak putraku, moga-moga selamat ora ana alangan apa-apa. Nek jenengan saged donga, dongani mawon nek boten apa. Monggo dipun tindakaken. Ayo Basmati. Iki ana adah tembor, tegese tembor to. Tegese tembor kon geboro kajate Pak Sutomo sak keluarga. Oh, sakjroning tembor kok ana isine beras kuning. Beras kuning lengene ana pirang-pirang ngenang-ngeningake wis pirang-pirang tahun dileksane dina Rebo Pon iki. Oh, kembang setaman to. Kembang taman bisa umanan bisa aman, sawise ruwatan iki omahe aman lan uman ora bakal kecingkran lan nyambut gawe. Sakjroning beras kuning kok ana dhuwit cilik receh tegese. Nek wong tua ngandhakake kewajib Iya. tegese kewajibane manusa urip kaya ngene iki, tegese wong tua ya kaya ngene iki ana anak pola bobo kepraja. Bisane sampurna to. Tiba papan kene jane Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syarat sarana sing kaping 7 kok ana godhong telu cacahe. Apa kabeh to iki? siji-sijine ana jenenge kabeh ini. Sepisan godhong alang-alang, loro godhong apa-apa, telu godhong luweh, siji godhong alang-alang ora ana alangane sawiji apa-apa, sebab ana godhong apa-apa, ana sejarah bakal tumomo, sebab ana godhong luweh ana lebih sabar watan iki lan nyambut gawe Bapak Sutomo sak keluarga kang saranca rejeki sing akeh barokah, kanggo napahi keluargane ora sawiji apa-apa. Bisane sampurna to. Tiba papan kene sing bapak angsut ora bulan bulan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uga rape sing pamungkas kok ana kendhil cilik ana tutupe. Iki nek wong tua dhisik kae ana tetembuhan pasuk kekep. Pasuk kekep tegese. Pasane jangkep kurang siji tok ora ruwatan tok nek wong Jawa jangkep kurang. Mula iki dijangkepi jenenge kendhil cilik ana tutupe. Werdine manusa urip nang donya nek duwe niat kajat ora usah dilali-lali, ora usah di iku di Ora usah dilali-lali, aja nglaling-lali, mudah ngebot-ngebot awake dhewe. Bisane sampurna. Tiba papan sing bapak Akbar, Allahu Akbar. Pasuk kekep sawise tak tibakake ana ing Siti Bantala. Kok suarane makyar apa tegese to? Tegese pasuk dibanting makyar iki jumbuh karo kahanan. Aten-atene Bapak Sutomo Ibu Atik sak keluarga le mikir-mikir pirang-pirang tahun pirang-pirang sasi rumangsa pikiran deh sok kapan ya aku bisa nglukari anakku jarene wong omah-omah di anak siji kae nandang utang anting sok kapan iki dina wis keleksanan kaya dene pasuk pecah piar bungae. Lah saiki sakjroning pasuk kekep kok ana kewane loro tegese to. Isen-isene donya ana loro. Ana loro. Ana loro. Ana rina, Kudu ana bengi. ana apik. Kudu elek. Ya,
nek aku diganjar sing apik, Sing elek ya kowe. aku. Ya Aja ora. meri wong isine donya ana. Isine donya ana loro. Ya ana sing ganteng, Ana sing elik. sing diganjar ganteng aku. Kowe. Heeh. Heh. Sing elek, Aku neh. kowe ora apa-apa. Tukang borong ta Isine iki. donya ana loro. Ana loro aja meri. Ana sugih, Ana sing ra duwe. aku diganjar sugih, Lah sing ra duwe. ya kowe. Aku ra ndek isin. Mergo Gusti Allah didomisin kowe keturun. Iya ora apa-apa. Besok nek mati aku diganjar nduk swarga. Swarga. Lah sing neraka kowe. Aku. Iya. Lah kok malah Wis penak. suweh lek borong kowe kabeh lah. Iki ngene dol pangruwatan wis rampung. Ya. Mengko dibacotake ana atraksi, Atraksi. sulapan. Bapak Ibu kakung putri mekaten paripurnaning gati pangruwatan ing sonten menika mbok bilih wonten kekiranganipun kula nyuwun agunging pangapunten ingkang ageng kula pungkasi wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.